jajan terus. Sik tala, cipeng jajanan apa iki, Cik? Dodolane wong-wong tambah suangar-sangar ngene. Cipeng iku ternyata cireng gepeng, Rek. Gak suster tok ya ternyata sing gepeng. Lo wucu lo ya guyonmu al-al. Cirenge ku cilik-cilik gepeng, terus disewunteki saus bubuk cabe sing pawedes. Kon iso njaluk level nang kene, Rek. Ono sing original kok nggawe bumbu bawang sing wangi pol. Teksture lo jemek-jemek enak ya apa ngono. Nek iki cipeng kuah, Rek. Dukure ku disiram ambek kuah sing blendrang koyo ngene lho. Masih bubuk cabe ini ugal-ugalan nek ngekeki, tapi pedese pas kok. Nek sing original iku wangi bumbu bawangi kroso pol. Sing kuah blendrang iki kowentel, jemek-jemek awenak.